Jenenge niteni yang lelabuhan. Saya ditulung terima kasih. Iya. Kabeh iki apa eleke terima kasih iki penting kuwi. Marga kuwi nuduhake ngerti yang wataking tata krama. Beda karo Bagong. Diamanke bola-bali matur nuwun wae ora. Tekono cahe kuwi. Aja aku lek teko ana apa ora ditangkep hansip kuwi bocah kuwi. Misire ku olahraga lek ku mlayu kewengen dadi. Olahraga apa ya selak konangan kuwi rek. Sembah nuwun, diselani. Nek mau nganggo bawa saiki diselani ora nganggo bawa. Upamane mung kepengin ngelingke marang para kadang-kadang ing pedusunan munggah ing kutha sampun supe ketentreman kewilujengan keamanan iku ampun mung dipasrahke kalih aparat negara mawon. Marga aparat negara jelas tidak bisa berbuat apa-apa jikalau tidak ada partisipasi daripada rakyat semuanya. Pancen. Mula gandeng awake dhewe iki wis ditinggali pusaka jaman simbah-simbah biyen sadurunge ana telepon. Kuwi yen ki ana tengara sasmita wujude kenthongan. Sadurunge ana talipun kuwi. Kuwi bahasa Malaysia, talipun. Telepon. Telepon. Wah. Kowe arep nek apa to nguleke. Nyuwun tulung dipun lagokaken lelagon sasmitaning kenthongan. Laras Lendro. Buka saking kendang, ngimba dara muluk nandhake nek wis tentrem. Yeh, buka kendang muluk dara. Dara muluk. Mangga. Allah, bocah iki. Ya ini malah azan. Lakae kentongane wis krungu ditabur.
termasuk lagu baru ya Kang. Nah, iya. Umure urung suwe, ya mung sak gedheku iki dumadi lelagon sasmitaning kentongan. Wah, ngono kuwi. Dadi nek ning omah ki ya ana samben-samben nulis-nulis lowong kena ditanjake nyang masyarakat ngono. Aja kaya Bagong ki anggere prai mung ngeramal ae. Ora nyandak-nyandak jare ngeblong e Gong iki. Cerewet. Diditku dhewe kok ewa. Ngramal tak suwek-suwek ditku. Jane ya ngelingke apik apa? Gareng ngelingke marga dhek kecukupan uripe. Coba ngrasake kaya lakonku ngono ya. Kowe durung tau ditangisi dijaluki semen kok Den cerewet. Oh ngono kuwi ya cengelok diengko engko ora. Iki mau lelagon kebarung karo gamelan. Mbok coba saiki cakepan tok tanpa nganggo gongso. Nah ngono. Pamrih ben rada cetha oleh midhangetake piye to ukaraning lelagon mau. Tak tak tung tak teketung tung gong. Kentongan ki penting kok, mula aku ki kentong aku serep. Marga nggo jagani nek sing ngomah ki remuk kuwi njaba ijik wutuh. Tawa njaba remuk jero ijik wutuh. Arep kok kentonganmu serep ae wong tutuke tok gawa ngalor ngidul ya. Lawi teno aku ya duwe kewajiban rondo dhewe kok. Mbak Yuli golek tutuk nganti komeng. Dek ben meh nyilih tutuk kuning ora etuk. Ya jajal Siliono ora rangsang mestakamu. Mung tutuke kok lho. Ha iya ngaku iki kemelumrahan malah disalahke kok. Siriku ki duwe apa-apa ki tak nggo ber ngono lho. Iya. Cobi Malik Sarung, saiki kula nyuwun swanten setunggal. Siapa? Made in Kurung Ceper Klaten. Lagunipun Jali-jali. Oh. Ya. Jali-jali, ya Jula-juli. Loh, beda nek Jula-juli iki Surabaya. Nek Jali-jali iki Gagrak Betawi. Monggo buka saking Peking. Penacah, yo digiyarake supaya karben padha midhanget. Temah bisa maloyakake sing padha mawung Sungkawa. Kabeh iki wis padha tunggal lahir batine bisa nyabarake kahanan. Nyata yen kabeh mau sinudarsana dening akeh. Kok mung Batan ora kebenan ae. Marga hadi-hadining kesenian kene iki. Ning aja padha nandang prihatin ya. Ora. Marga kabeh iki wis kawah ya dening kahanan. Malah mulek sak rombongan. Kabeh iki memuji supaya bisa antuk sunaring Hyang Widi.
Kabeh mau kudu dadi parno ora cocok. Ora cocok no, ora tekan gone no. Monggo, dados. Adikku siji iki kok apa-apa iso ya, Gong. Tenan kok nek nyuwara cara Betawi ya kaya nona Betawi. Ah iya. Kaya none Betawi, Jakarta, iya. Jare Surabaya ya lambene iso nyang Surabaya. Jare Yoja ya lambene nyang Yoja. Lho, lambe kok sapa nyang ndi to, Gong? Iso kok pinter e. Pancen kok swara kang anggere digula wentah ya ngono kuwi kok. Mula bangsa nyang wiraswara ki kudu diweling. Mangan sak mangan ora waton mangan. Kuwi penting. Nek sing kira-kira ngemut lenga ki disingkiri. Tenan kuwi, ngemut kena ning liyane lenga lho ngono. Ya. Nek sing tak tindakake iki ya duduh kencur campur juduh jeruk pecel. Campuri madu kuning andhok dioblak diombe iki adate yang swara sok penak. Ah, ya kari dasar suarane kok. Wes tak crigis. Tok kencuri saben dina ning emprok-emprok ya. Lho iki ya srana kok garing maido. Kuwi dasar swara nek kuwi le, Gong. Ngono. Kabeh iki ilmiah le kok. Alah wis ndang iki. Malah kok arep ngamuk we. Nah, nyuwun tulung kalian
diajeng sunyahni ngono ya kabeh kudu diratani iki ya karepen bisa waradin nano mijil cengkok ketoprak enggak mijil sak kendil digum neng pengaran wah oleh medhuk apa iki pateni udar kentel yo alah meneng ora enggak suarane jan jos tenan digurai gurai apa tajin ya apik tajin mula suarane ya kaya tajin entuk dening Kostin sing padha prihatin pipa banyu aja neng sing selenca kuwi aja padha aja gawe pisan Kas pipa pabrik pipa banyu pipa mantar kok dening knalpot pipa uang ora enek kowe aja padha ngantuk lho entuk apa tutuk kok pipa tutuk ya tutuk pipa yo kental mati kowe ora ngerti karepe kok pipa wong aja padha ngantuk apa tutuk ya tutuk pipa giajel raimu kok sikil urung mari yo gajel nano lah tempe gak diece ora entuk gizi kowe nano ngono adu swara ya sisan le njenbleng kok iki iya
Sisane gen jembleng. Nangisno. Nesno. Menengo. Neno. Enggak. Tepuk tangan. Wah. Hebat. Uwi kenyah nek ra kuwi aku lemah jangan esu jangan mepet alah takon iki uwi kenyah nek ra nyahni aku lemah yo alah gareng wong guyu ora luwes emang. Yo! Nano. Ya. Oh. Oh. Sang gorengan. Sembah nuwun paringipun mijil cengkok ketoprak. Iya. Saiki jajal Mbak Yune genti. Ki mau isine saiki jambune genti. Wong isi kaya ngono jambune terus kaya ngapa kuwi? Piye jambune kaya ngapa kuwi? Ya delok dhewe. Wah. Ya kuning ya. Ya jambu sukun. Iya. Jambu sukun ter jambu bangkok. Wah. Ya kuning. Alah garing. Malik Slendro. Alik Slendro. Nyuwun dandang gula Semarangan. Ngono. Iki. Jambetipun. Pengerti tata krama kok jambu dibasakke jambetipun. Aku kuwatir nek kleru aku. Nano. Monggo, Mbak, nyuwun tulung, Mbak. Sulani. Su luweh laladine padhang. Keluwine nek ngladoni sing kakung marake semriwing. Ya sing ora senenge piye jambune lho. Jambune apa isine, Mbak Yune apa adine lho ngono. Aku ya pilih jambune. Iya. Ya lur yo. Waduh, ya lur yo. Kaya arep megawe. Monggo.
Sak omah kok apik kabeh. Le milih nganti kisruh. Pak kabeh. Oh, Pak kabeh. Apa Pak kabeh le. Gawe molak-malik. Ya ini gareng ayan. Monggo, Mbak. Tenang. Bojon Seniwati kok sujanan, oh ora ndek daging. Iya mau gojek. Iya. Kira kono. Kene wis tentrem kok, Truk. Ora mau swara. Tenane ya mangkat. Oh. Menengo iki dibalang karo wong Delimas engko tangkis. Margo kaya ngerti gedhamu kok, Gom. Ya niru kono kok kene. Oh, malah. Ning aku ora morak-marik le. Allah gareng. Wong kowe iki wong wayang kok paduan wong delok ini ora gareng. Kowe iki wong wayang kok paduan wong delok ini ora gareng. Gojek. Lah nyentit iki lek. Monggo, Mbak. Monggo. Jengkoke dijujukno. Wah, jambune. Jambune lanyah. Oh, mah. Lanyah. Ha kematengen kok. Ing Maes Pati nggon napas ya landung kerep lari pagi ya. Karo sing lanang isu ae mangkat. Ayo mun. Terus lelabuhan nipo nona cilikan kang kinelong triprakara gunakaya purune kang tenan tepi yo pekno apikno ngono kok disingkat ah. Gede lambemu kok. Terus ke. Nukoni traku
matur nuwun awit saking kepareng nyekar dandang gula cemawisan. Kuwi urung nek mau sekawan. Ya. Beda murak mari lagu dadi basakke maca pat kok mau sekawan. Dandang gula Semarang cemawisan. Sambung sing saka Boyolali. Ngono. Ngasusi ra kene. Ngaringke napas. Ya kan? Mbah. Oh. Saged kok rakur, Mbah. Yat niki ndekku tak jaluki. Lek njaluk kudu aku. Iya kono. Ini mundur. Jepuk gagrak tirta kencana, tirta banyu kencana Mas Banyu Masan. Slendro nyemura. Manyura kok nyemura. Pakarane semur ndelalah.